Hei! Sida kelangan adi tenan. Kok mabelani mriko. Nek mung kula ora bakal iso kuwi mbelani. Mangbelani sinuwun, sinuwun. Kula nek sampeyan ora belani, kula arep yen tulung kali sapa? Kula sampean kosek. Alah kosek-kosek apane? Niki keadaan darurat kok kosek. Kabeh alah kabeh apa? Ora tetane lho. Kula niku matulungi sinuwun. Mengene ora sampeyan welet. Ayo. Cangkeme. Kowe kok ngendi? Golek Wahyu. Wis entuk gawe. Wis. Lho, Wahyune semene gedene. Cilik ning antep rasane. Alah, Mbak. Alah piye ta iki? Kuwi Wahyu apa toh jali ngono. Apa rumasane? Arane kok. Pak. Piye? Kowe mesake aku ora? Terus Yo, tak jaluk Wahyune. Yen aku ki anakmu tenan dudu anakku alon, kowe kudune menehke aku. Timbang tok menehke dudu sapa-sapa kok. Sing tok menehke arep golek Wahyune wong sugih kabeh kok. Kae wong mulya kabeh, wong turah-turah kok. Bareng aku kaya ngene kowe kok nglirik aku kok ora. Kowe kok ora mesake aku karo Bagong. Prayitna pudendha mangarah mamrih manglawan arep ora seksa. Ya krura gugutan mrih mamut bergunta. Moksala candra Kakang Janaka Yai Dewa Sarani. Iya. Kok banget olehmu kepati banting raga kuwi golek apa? Dadar ketrimaning urip. Gayuh nugraning Gusti kang nyipta jagat wujud wahyuning katentreman ya wahyuning kasantosan. Sinebut wahyu toh jali. Kakang muspra tanpa guna. Arep kowe sedakep nganti 7 taun. Sedakep nganti kukuting jagat. Ora bakal Kakang Janaka nampa wahyu toh jali. Kabeh menungsa diwenangake mbudidaya. Menungsa kuwi luwih becik mbudidaya tinimbang babar pisan ora. Ning pambudidaya kuwi kudu dipetung dhisik. Yen kowe meksa marang kekarepanmu kudu entuk wahyu ki tripas kowe nandhang wirang. Ngerti ya Kakang Janaka? Dening Rama Pukulun Bathara Guru wahyu toh jali wis diparingake marang Dewa Sarani. Wis manjing ana ragaku, Kakang.
yen pancen Wahyu Tohjali wis mapan marang karaganing Yayi Dewa Sarani ya wis pun Kakang melu mangayu bagya awit pambudidayane Yayi Dewa Sarani wis bisa mundi marang Wahyu Tohjali. Ya tak jaluk sawise Wahyu manjing marang karaganing Yayi Dewa Sarani muga andayan ana tentreming jagat. Pancen kuwi sing tak arep-arep. Aku kepengin nentremke jagat saka menungsa-menungsa kang nandhang Sukerta. Tuladane kaya para Pandhawa. Pandhawa kuwi 5 lanang kabeh ora diruwat kuwi nandhang Sukerta. Ratu Ngamarta Puntadewa kuwi ratu getihe putih kuwi ya wong nandhang Sukerta. Mula Kakang tak jaluk kanthi banget Kakang Janaka tak ruwat karben bisa gawe tentreming jagat. Banjur caramu ngruwat marang aku kepiye? Caraku bakal ngruwat ora ana liya mung kejaba kene. Uncupno tanganku tak serimpung sikilmu tak pagas murdamu kan. Ing atase bubar nampa Wahyu ora gedhekke rasa syukur marang Gusti kang nyipta jagat. Kepara malah gawe dak-daning pasulayan Yayi Dewa Sarani. Aja kaya ngono tumindakmu. Kuwi ora becik dadine. Wedi ta kowe karo aku, wedi. Kondange lananging jagat. Kuwi mung ana nggon pocapaning lambe ning ora nganti tekan atine. Kowe ciyut nyawang Dewa Sarani. Bocah buta cekel ni. Menungsa murang tata. Mara maju ngene gigit siung ngapet ing margane matimu. Dikira kang bala tumingal aat
Madonake marang Dewa Sarani. Mong karyaku karo kowe. Sapa sing bakal njrebabah ndepani Bantala Maraca Banem? Remet dadi klaring apik-apik kan. Jebol dadamu kowe. Pedhot gegermu. Wah.
Waduh. Nadyan kula sampun kesinungan Wahyu Tohjali. Namung nyatanipun kula dereng saged ngasoraken Kakang Janaka, Ibu. Patobat. Wes aja cilik atimu. Pun Ibu bakame mbok jemparing tamakno ya nggih sedika Ibu. Kakang Janaka, aja rumangsa gendhungku malungkung. Mara ki tampano jemparingku, Kakang. Kelangan gedhen-gedhen. Lah kowe ora setiti. Nek nggawa apa-apa ki aja tak egleh-eglehke. Bareng kelangan bingung. Iki dudu barang, Dus. Lah kaya Ndara Janaka. Nek ndi? Wah. Kae mau Ndara Janaka kepenok alah. Kecempluk alah. Kepethuk bener Pethuk Ratu Tunggul Malaya Dewa Sarani terus bareng dilepasi jemparing Ndara Janaka kontak malah ilang saka papan ayo goleki yo wonten dawuh Ibu. Janaka wis ora bisa nyegat marang lakumu. Lan ora bisa mapaki marang kon Ibu nggone mimba jemparing inggih. Aja mung mendhet tekan kene Pandhawa liyane paten ana sendika Ibu. Belani sampe sida kelangan adi tenan. Kok mang belani mriko. Nek mung kula ora bakal iso kuwi belani. Mang belani sinuwun. Kula nek sampeyan ora belani, kula arep yen tulung kali sapa? Kula sampean kosek. Lah kosek apane? Niki keadaan darurat kok kosek. Kabeh kabeh apa? Ora tenan kula niku patulungi sinuwun. Mengene ora sampeyan ayo. Cakep iki. Petruk senengane jarak kok. Jarak kok ora kodara. Jarak kok wong luwe. Ayo nang iso. Jarak ora kodara idiak.
cengelmu. Omong sing cetha. Ayo, omong sing tuwajuh. Bengak-bengok. Nggih. Anu, Lho, kok nangis meneh iki. Nangis so. Tak totok ndiasmu iki. nggih. Ayo, Niki kula ora ndereke Ndara Janaka. iya. Ndara Janaka anu tapa mados wayu toh jali. Terus wis entuk gawe. Dereng. Lho. Lah terus aku duka wong terus digugah niku Dewa Serani niku kok. Terus, perang. Menang sapa? Nah niki masalah tem mriki niki. Ndara Janaka niku pelangkali Dewa Serani nuwun. Omong sing alon to. Alon. Ora iso kuwane. Dados ngenten lho. Niki warak Ndara Janaka digugah kali Dewa Serani terus perang. Dewa Serani niku terus bento jemparing ampuh nika. Jemparing tlorongke Ndara Janaka kuntal ical sakniki lho. Janaka ilang inggih. Gunane Panakawan iki nggo apa? Kowe melu ngalor ngidul iki gaweanmu iki apa? Darah mangan kowe ngancani mangan. Bareng ning rekasane kok terus malah mlayu iki ning apa? Oh, ora iso. Ora iso Ndara Janaka iki kalah. Mangan apa ora mandhep-mandhep kok mangan. Nggone cedhak ora nggo BPJS kok. Golek wahyu kok mangan. Sampeyan niku sing dadi mase niku pripun? Adine Cilaka kok masih menteleng ae. Golekane sapa? Panenggak Pandhawa Werkudara. Iya. Ayo tak belake kelawan adimu Janaka. Pandhawa nandhang Sukerta ora patut urip ana ing bumi iki parek. Jemparing tanakno nggih. Dewa-dewa Sugata marang kang suring perang
ngudani arum iki Kakang Ismaya ingkang munggah marang Kayuwangan Suralaya padha bagya sak prapta kita Kakang. Iya. Raharja praptakune skala Bathara Guru. Ana parigawe apa dene Kakang Ismaya katon semengko pengawak Bajra. Kita munggah marang Suralaya. Mulane aku munggah marang Suralaya amung bakal njaluk katerangan marang jeneng sira Bathara Guru. Apa bener Bathara Guru dadi lantaran tumuruning wahyu toh jali? Ya Kakang Ismaya ora sisip ulun ingkang pinitaya dening Gusti Kang Nipta Jagat. Ya kuwi milih marang satriya ingkang pantes nampa wahyu toh jali. Dina iki wahyune ana ngendi? Dina iki wahyune ndak paringake putra ulun Dewa Sarani. Kanthi dasar apa sira maringake wahyu toh jali marang Dewa Sarani? Dewa Sarani kuwi bola-bali nggayuh wahyu ora tau entuk gawe. Dewa Sarani iki putra ulun. Ulun wis mangerteni dhewe lelabuhaning Dewa Sarani tumrap marang para dewa. Mula ulun iki dadi wong tuwa kudu mikolehake marang putra ulun pribadi. Aja nganti wahyu iki kliru ingkang nampa. Mula ulun banjur maringake wahyu toh jali marang Dewa Sarani. Kowe tegese kowe dewa sing ora walaka, kowe dewa sing pilih kasih. Dupeh kuwi anakmu dhewe tanpa ketok lelabuhane, tanpa nganggo laku prihatin. Banjur tok wenehke marang Dewa Sarani. Bathara Guru, tegese kowe dewa sing ora kena dipercaya. Kudune sing wenang milih ki wahyune dudu menungsane, ora kok banjur tok ulungake kaya wong dol tinuku ki ora. Bathara Guru, yen pancen kowe menehke wahyu ki mau marang Dewa Sarani, tegese kowe iki dudu wataking dewa, merga kowe angkara murka. Mongko sing jeneng angkara murka kuwi dudu wataking dewa, angkara murka kuwi wataking buta. Jelek dados tau. Kakang Ismaya, aku aja tok sedake kaya ngene. Aku ora nyedake, Yayi. Aku ora nyedake, ya mung pun Kakang nyebut watak angkara murka kuwi dudu wataking dewa, kuwi wataking buta. Mula sira banjur jelek dadi buta. Kuwi tegese lair utusaning batin. Aku ruwaten Kakang. Aku aja dadi buta kaya mengkene iki. Yen sira kepengin luar saka penandang, ora njaluk pangapura kelawan Ismaya, nyuwuna pangapura marang Gusti Kang Nipta Jagat. Lamun lair tumusing batin anggonmu nyuwun pangapura, ing kono bakal pulih sing dadi wujudmu. Tansah marmamoring sukma sinukma ya winah ya ing asepi sinim pentelang ing kalbu pambukaning warana taralen saking liep layape ngaluyut Gusti ingkang nyipta jagat, kula ngrumaosi lepat, kula ngrumaosi glentu. Tumindak kula menika namung kasurung hawa nafsu kula Gusti. Dinten menika kula sampun mertobat lahir batos.
Kula sampun tobat lahir batos sineksen bumi saisinipun Gusti. Mugi paduka Gusti ngluwarana dhateng panandhang kula Gusti. Kakang Ismaya, ana apa Yayi? Ulun wis ndodheng reh kelumputan ulun rucat wujud ulun raseksa, pulih wujud ulun sekawit. Iya. Lamun ta sira lahir batin, tak jaluk aja ngapusi karo batinmu. Nalika pun Kakang tumurun ana Madyapada, duweni kewajiban momong marang turun-turunmu. Sira Yayi ing kajibah ngreksa marang jejeging adil lan bebener ing jagat lantaran sira lungguh dadi dewana Suralaya. Mula dina iki kepiye reka dayamu bisane Wahyu Toh Jaliwal saka tanganing Dewa Sarani? Ya, ulun sing bakal budidaya, Kakang. Dewa Sarani menika Ulun Bathara Kala. Ya, aku sing goleki kowe Dewa Sarani. Inggih. Wonten menapa? Aku krungu kabar jare wis nampa Wahyu Toh Jali. Pangestu paduka kula sampun mundi Wahyu Toh Jali. Nanging sabab apa yen kowe nampa wahyu tak sawang ana dadamu murup mawa cahya kowe tegese wahyu kuwi durung nyawiji karo ragamu. Lah kuwi isih ana carane yen kowe ora nindakake tapa brata tangeh wahyu kuwi bisa nyawiji kelawan ragamu. Oh ngeten. Iya. Mongko yen kowe tapa brata wahyu wis ana ragamu kuwi muspra, mula karben kanggo nedhi tapa bratamu kuwi ketampa dening Gusti apa ora? Mara diage Wahyu Toh Jali tak jaluk. Mengko yen wis sekirane tutup nggonmu tapa brata wahyu kuwi mengko bakal goleki panitisane dhewe. Kuwi malah wadine luwih awet, kowe luwih wibawa, tur dasare kowe bakal luwih sekti tinimbang saiki iki. Oh inggih. Mawi cara menapa kula ngulungaken Wahyu Toh Jali? Ning napa candriyamu mengko Wahyu Toh Jali bakal loncat dhewe saka ragamu. Menika Rama Pukulun Bathara Guru. Iya. Ulun kang nimba Bathara Kala. Dewa Sarani. Jeneng kita ora pinesti nama Wahyu Toh Jali. Nyatane wahyu isih wujud. Ora bisa nyawiji marang raga kita Dewa Sarani. Mula aja gelo ati mbok menawa Wahyu Toh Jali iki dudu pepancenmu Dewa Sarani. Loh. Malah salah. Ger tawang-tawang tangis. Waduh Ibu. Wahyu Toh Jaliwal saking raga kula. Kapundhut wangsul dening Rama Pukulun Bathara Guru patobat. Dewa Sarani wonten dawuh ya wis. Terima-terimakno ya Ngger.
Mbok menawa iki dudu pepancen, mengko yen ana wahyu liyane tak goleke meneh. Makaten iya. Iya. Wis, terima-terima wae yo nggih. Aja nggege mangsa mundhak cilaka gane wis dipundhut lawan. Krama pukulan Bathara Guru pun ibu ora bisa apa-apa. Bali wae Dewa Srangi. Kakang Ismaya ana apa Yayi? Wahyu ta jali. Ulun pasrahke marang Kakang Ismaya mangsa Bathara satriya sapa ingkang bakal nampa wahyu ta jali. Ah, kecandhak. Ora pangling kesuk maniku Kumbayana wani nyaut wahyu ta jali. Kumbayana tumindakmu culika. Sing tok saut kuwi dudu wahyu ta jali, sing tok saut kuwi celeng. Nyaut wahyu ta jali. Jenenge wahyu sing elok iki kok mesti bobote kaya ngene. Antepe wahyu jali hebat tenan. Kelakon aku nggo wahyu ta jali tak go bali marang ragaku. Ngendi golek wahyu. Kowe kok ngendi golek wahyu. Wis entuk gawe. Wis. Lho, wahyune semene gedene. Cilik ning antep rasane. Alah, Mbak. Alah piye iki? Kuwi wahyu apa toh jali ngono. Apa rumasane dikira wahyu ta jaya, kuwi ayam goreng raimu. Iki wahyu ta jali. Alah mbok yo didelok dhisik. Ah, wahyu kok didelok. Wahyu ki dipuja, ya ta? Karep ben mlebu marang raganipun Kakang. Wis para sawangan. Iki wahyu ta jali. Wah! Wong. Aku roh dhewe tak sumpah aku gelem. Wahyu ta jali iki tak saut digawa karo Ismaya. Alah wahyu apa? Wahyu kok kaya ngono iki wahyu ngendi iki? Wahyu genjik jenenge ora wahyu ta jali. Ah piye? Ah wis ora bejaji, jagake ngoyo-ngoyo. Ah, bali wae kowe. Pinesti kersaning widi wahyu ta jali dudu pestine Begawan Durna. Iya Kakang. Gandeng wahyu ta jali wis tak gawa. Pun Kakang nyun pamit.
bali marang ragaku tumrap padi satriya sapa kang pantes kanggo kekandhangane Wahyu Tojali. Iya. Ulun mangahi bagi aja nganti kleru. Anggone Kakang Ismaya ngetrapake ing reh kawicaksanan. Sapa kang nama Wahyu Tojali Jaya Wijayanti Kakang. Ganeo biya-biya aku banget ngaturke penuwun dene wis nunggu marang ragaku iki. Inggih ulun gandeng aku wis entuk gawe. Wahyu Tojali wis tak cekel. Karep ben ora lemes awakku. Kowe ndang bali ya manjing marang ragaku sedika. Aku tak nganglang jagat. Aku tak golek sisik melih. Satriya sapa sing pantes nampa Wahyu Tojali? Ndara Janaka, Kakang Semar. Nggih. Ora kencan semayan tinemu ana kene. Nggih. Niki wau kula kisah saking pucaking Gunung Tidar. Ngopadi satriya sinten ingkang pantes dados wadhahipun Wahyu Tojali niki? Wahyu Tojali. Nggih. Wahyune tak suwun Kakang. Nggih. Kabeh niku namung dadar ketrimaning gesang. Wahyu niku yen durung ketemu panitisan isih gatra kaya cupu. Ning sejatine niki duweni daya linuwih. Sapa sing dadi kekandhangane tumuli badhe nyawiji sajiwa kaliyan pinesti dados kekandhanganipun, Den. Kakang Mas. Kok malah nglumpuk ten mriki. Saking pundi, Den? Aku mbelani Jlamprung. Kena panahe Dewa Serani Kuntal, mbuh tiba aku malah ketemu ana kene. Kaya dituntun sing gawe urip. Sami kalian kula Kakang Mas Mentas Bantayuda kalian Yayi Dewa Serani. Nggih. Niki sing diarani bilahi slamet. Bilaine sampeyan kena panah, slamete bisa ketemu kalih kula. Iya. Kuwi apa? Niki Wahyu Tojali. Tak jaluk wahyune. Niki sinuwun Kresna. Iya. Kakang Semar. Aku ngupadi Ayu Werkudara kang mentas Bantayuda. Janaka iki. Inggih Koko Prabu. Si Adi saka endi? Saking Harga Tidar. Lah terus wonten ing jarak badhe nyidra kalian gesang kula.
Yai Prabu Dewa Sarani kula dipun lepasi jemparing ngantos kuntal dumawah wonten mriki tanpa kajarek. Oh, lah kok padha lakone karo Werkudara. Inggih, paduka mboten perlu gumun. Sinuwun niku titis Wisnu rasa dadak gumun. Iki apa Kakang? Lah, niki Wahyu Toh Jali niki. Lho, Wahyu Toh Jali nggih. Mila ingkang wenang milih niku wahyune sanes menungsanipun. Kula badhe ndadar Wahyu Toh Jali sinten ingkang saged nampi? Wahyune tak jaluk, wahyune tak jaluk. Monggo. Kepareng Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepareng tapak semedri maladi hening. Wahyu niki badhe kula sawataken supados pados panitisan piyambak, Dek. Sinuwun, ana apa, Kakang? Paduka sampun titis dewa ora butuh wahyu. Kepareng paduka tumut ngawat-awati sinten ingkang badhe nampi wahyu menika ya tak tindake Kakang. Aku ki apamu? Kowe anakku. Kowe tegel anakmu Sprana kere ngono iki tegel, Pak. Anakmu Sprana ora entuk kamukten, ora iso sugih. Kowe tega karo aku to, Pak? Lho, lah kok kowe malah ngonek-ngonekke aku iki lho. Sugih karo ora iki ya uripmu dhewe kepiye sing nata. Aku kepengin merubah nasib. Wiwit biyen nganti saiki wong dadi gedibal, dadi kere wae. Aku pengen merintah cah-cah kae. Karo ndarane kok. Pak. Piye? Kowe mesake aku ora? Terus yo tak jaluk wahyune. Yen aku ki anakmu tenan, dudu anakku alon, kowe kudune menehke aku. Timbang tok menehke dudu sapa-sapa kok. Sing tok menehke arep golek wayune wong sugih kabeh kok. Kae wong mulya kabeh, wong turah-turah kok. Bareng aku kaya ngene kowe kok nglirik aku kok ora. Kowe kok ora mesake aku karo Bagong. Bagong ki direwangi apa-apa dinyangi. Betek-beteke. Pak. Wahyune tak jaluk ya, Pak. Aku pengen mukti ya, Pak. Aku pengen ngijol mobil ya, Pak. Aku pengen dadi wong sugih ya, Pak. Aku nek wis sugih arek rabi bojone Petruk. Kirya kowe le. Niatmu kok elek men. Kowe iki aku curhat karo kowe kok malah tak tangan dhewe. Kowe ra ngopeni kok. Kowe butuh wayu, heeh. Wis Pak ayo. Aku sing njaluk. Aku. Ayo, kelangan dulur tak lakoni. Aku kelangan adi ya tak lakoni. Lho entuk wahyu sincim-inciman iku. Lah kowe rung entuk apa-apa wis arep paten-paten. Lah kok nek ngantek entuk tenan terus dadi apa? Wiwit biyen mula sing menang milih wahyune dudu menungsane. Ning saiki wis ora biyen sing milih menungsa. Aku sing milih. Aku ya milih. Ayo. Coblos Bagong. Oh, wahyu kok ngono. Ayo, yen kowe arep gayuh wahyu iki tak sawate. Mbok menawa gelem melu kowe dadar ketrimaning urip. Sapa sing nampa wahyu karepe dipilih? Wis tak napan ayo. Ayo.
Janaka jroning liyep layape nyaluyut si Adi ngimpi apa? Kula kadidene gendhong rembulan. Gendhong rembulan? Inggih ya. Yen ngono cocok karo sing tak sawang. Dina iki wahyune wis manjing marang sira Janaka. Waduh kula Prabu. Kowe sida ento wahyu meneh. Ya aja sok disiki ta. Lah kuwi wong ki nek ngoyo ra entuk wahyu malah edan. Wis ben sak karepe nganti sesuk ya lumpat-lumpatan karo adine. Bagong. Kakang Adi kok lumpat-lumpatan. Ketok meneh ora akur. Okeh tunggale Kakang Adi akur. Kula rak rukun. Iya nek kuwi rukun. Dara, ana apa? Janaka sing nampa wahyu toh jali. Dayane padha karo Pandhawa sing nampa wahyu ya. Syukur mangayu bagya Den, dene paduka sampun nampi. Wahyu toh jali wahyuning kamulyan, wahyuning katentreman. Ya Kakang Semar, banget panuwunku dene Kakang Semar dadi lantaran tumuruning kanugrahan. Nggih, sedaya niku sampun pinesti kersaning widi. Nggih namung paduka Ndara Janaka ingkang kajibah nampi wahyu toh jali kala wau. Nyatanipun sak sampunipun paduka tampi wahyu sampun manunggal sajiwa kaliyan Ndara Janaka. Mugi-mugi awet nggih Den. Pangestune Kakang Semar kang dak suwun. Sinuwun Kresna. Hanggenipun ngupadi wahyu toh jali sampun kasembadan teges sampun titipun ning gati lelampaning dalu menika. Kula pun Semar sak kanca ingkang ayahi wajib ngrumosi kathah lepat saha kirang mawantu-wantu kunjuk panjenenganipun keluarga Wagung Trah Eyang Marta Sentana sumarambah para pamriksa kula sak kanca nyuwun gunging samudra pangansami mugi wahyu toh jali saged katampi dhateng para warga ing dukuh Karang Munggung Karang Dawa Anjalarana dukuh Karang ayem tentrem Anjalarana dukuh Karang tinebena ing durga sengkala cinaketna ing bagya mulya. Pungkasan ngatur monggo kula kanthi santi sepisan merdika salaminya akhirul halam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.